tumpeng ingkung cempret kabeh wiji ane telu mawar kenongo kan kanil uripmu mawar no warno kenongo no kenongi nini ngatimu kudu kantil nang Gusti Allah lalila melalui dalang iku sunat karo dalangmu apik ora sunat ya piye. Sesuk aku sing nyunat. Gawa ning Jogja, Mbak Lurah. Wis tak sunat nganggo linggis. Model Afrika wae. Taleni kuncunge tuarek kwethok tok ngono. Iku mesti langsung ringete. Aduh. Wong men saithik tok ae lho kanggo. Kucuke tok. Tak abadikan. Tak nggo nambal wong sumbing. Tapi nek wong sumbing tambal kangge niku medeni ku. Weru apa-apa tangi. Ya Allah, lha. Lah dadi sedaya niku mbiyen iki. Wong Jawa niku diulangi ngangge wayang, ngangge tembang. Supaya napa? Supaya njluntro. Ini peradaban. Lo artinya bangsa kita komplit duwe opo-opo, tinggal membangun rasa cinta kebangsaan kita, maka bangsa kita akan bangkit. Kebersamaan kita jaga. Mulane kiai iki lek njogo kebersamaan apik, donga maune ijen-ijen dibarengno. Bareng donga bareng kabeh pengen melu. Akhirnya kiai ini amin amin, kiai ini dungo, santri ini amin amin amin. Oh,
Ini Mbak Luna cocok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, tuan fadil, tua jama'iyah Nahdlatul Ulama yang kalau hormati, yo yang hadir Pak Lurah Wolo, Pak Lurah Arjo Winangun, Angga Swangi, kok ireng dewe sampean. Alhamdulillah anak kula Faro, setungakno muka-muka gelem sunat. Niki dereng sunat nih. Lagi mati sunat loro ro tu nek loro ni ramo mu nek keliru keketok separuh. Balura codot para hadirin wal hadirat ingkang dalial lo beten bayangaken ni wow aru ni nek tengok mahkula nu meneng awan. Bul wedi disunat. Riso dalang. Kuwi apik kene dalang le. Tapi yo sunat. Dalang kok rum sunat. Engko dalang cilik terus iki. Dan iki napa? Dados sedaya bangsa niku nggih ngeten iki. Gadah ciri khas masing. Asing dua ciri khas, gak ada ciri piambak-piambak. Hakikatnya mirip, mirip. Napa ni kok? Nek Cina ni gak ada wayang ni tadi. Namine wayang potehi ni orang salah, iya. Gak ada model wayang. Nah, tiang Amerika namine Tom and Jerry. Sampeyan tau delok niku? Donald Bebek, Tom and Jerry niku tiang Amerika. Yang Arab wujudipun cerita, kisah. Neng buat nenten wayange, neng kisah, buat nenten cerita. Mula Al Quran niku isini pun dia cerita. Manti yang beri nek cerita niku paringi wujud sing saged dipun tingali gini kok wayang tunggalipun. Tadi bangsa niku gini, buat nenten beda-beda amat, beda. Yang Arab niku duwe kisah percintaan naminipun Kais Laila. Yang Cina nggih enggak ada sampai Ting Tai.
yang Eropa gada Romeo Juliet, yang Jawa gada Andi lu lumut. Jadi toyo gada di dunia ini hakikate wado duwe kabeh. Yang mereka enten kisah cerita ke ibu tiri yang kejam teng Eropa ngasilaken cerita naminipun Cinderella. Gini dhewe niki yo gak ada ibu tiri yang kejam ya. Bawang putih, bawang merah, leting kuning, leting abang. Lha ana cerita yuyu kangkang ya sami nggih. Ledole siande ande lumut ngoten nggih. Temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane leting abang iku kang dadi aharane. Ngoten nggih. Mboten niku nek ora clear. Bu ibu kula mboten mudhun. Bu ibu kula mboten purun. Dadan ayu sisane si yuyu kangkang. Kadang kula niku mikir sapa yuyu kangkang. Tugase kok icip-icip tok. Lah anten ki sami kisah ngene iki wae. Teng Arab niku ana wong rasa naminipun Sam'un. Sam'un al-Ghazi. Yang Eropa gak ada wong rasa namine Samson. Yang Jawa nggih gak ada Bandung Bondo. Woso dadi bangsa niku hakikate niku gak ada sedoyo. Jadi nek ajeng milih iki sakjane bangsa sing paling apik iki sapa? Padha-padha. Sami-sami. Arek sapa sing duwe kemampuan nyenengno wong. Lah niku dadi bangsa sing ro, sing menangan niku sing iso nyenengno wong. Mboten kok meng menang gelute niku mboten. Ning nyenengno wong. Napa sampean kok seneng karo wong Eropa? Wong Eropa iki nyenengno. Sebab napa? Kudune mlaku karo wong Eropa digekno mobil, nyenengno. Napa tiyang Jepang kok nyenengno? Kudune mlaku awak dhewe digekke sepeda motor. Mula bangsa-bangsa sing nyenengno wong lho ya menangan. Napa wong kene kok seneng karo Korea? Soale wong Korea iki apian. Awak dhewe ora perlu lunga digaweke Samsung. Oh menangan. Napa awak dhewe kok terus nyontoh wong Amerika? Soale wong Amerika niku nyebabne awak dhewe uripe enteng. Soale wong Amerika ngulangi awak dhewe gawe bank. Dadi urusan-urusan dadi enteng sebab anane bank. Ngono. Napa awak dhewe kok seneng karo wong Arab? Soale ning kono ana Kanjeng Nabi sing akhlake paling apik sak donya. Kenapa ada bangsa-bangsa yang enggak dikenal bahkan jenenge ora kenal sampean? Negarane apa, bangsane apa ora kenal. Karena mereka enggak punya kontribusi apapun terhadap kehidupan manusia ora ana. Amerika nyenengno. Ya. Nyenengno wong ngaji nyenengno. Gekke mic, coba nek ora digekke mic karo wong Amerika kok negarane copot. Nyenengno. Wong Prancis, kenapa wong Prancis iku disenengi wong akeh? Nyenengno. Soale wong Prancis iku iso gawe wedak. Nek digawe wong wedok niku dadi ayu, nek parfume digawe dadi wangi. Ngalahno wedak purwa. Dadi sing beras dideplok blontheng ka kabeh. Loh. Sejatosé bangsa niku duwe kesamaan-kesamaan. Tapi ada bangsa-bangsa niku sing nyenengno wong. Menyenangkan. Cina, ngono ya.
beda karo awak dhewe bangsane, tapi Cina iki nyenengno. Mula sampean kadang karo Cina ya seneng. Dodol mbako sing nuku Cina. Dodol bawang sing nuku Cina. Lho mula wong iki ra entuk ngina bangsa. Jadi awak dhewe iso gawe mangan apa ngombe degan niku soalé wong Jepang gawe pir terus teng mriki ditempa dadi arit dadi ngene. Sejatine bangsa donya iki padha kabeh. Alat musik duwe kabeh. Bahkan kita bisa berbangga dengan alatmu musik. Awak dhewe iso berbangga. Lah kok iso? Lho wong Arab iki alat musiknya iku terbang. Terbang niku terbuat dari kayu dan kulit kayu karek ngetok, kulit karek beleng, templek, no, dipaku, beres. Yang Eropa gak ada alat musik namanya gitar. Gitar itu kayu dipelengkung, no, di kayak Itali pun beres. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik gamelan nih lah. Ini gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh. Bangsa ini. Tapi kenapa musik-musik kita orang nyeneng, orang disenengi wong Amerika. Wale. Wano. Mungkin kita tidak punya peradaban sing nyeneng. Nyeneng no. Coba sampean itu lagune iki bahasa Inggris ngono. Lu lagune wong Inggris ora ngerti. Oh my god. Ngono lho. There is no. Ngono coba nek ngono kaya mungkin wong kono ngerti. Lah teng mriki niku bumi goncang kanjing langit klap-klap. Oh. Basa konone apa bumi goncang kanjing iki? Apa? Oh ya udah bisa. Padahal bosone dhewe ini komplit. Nggih, tapi awake dhewe itu kadang orang kenalno kaya ngene. Dikenalno ngono siji loro, kapan-kapan. Paru pentas ning Jepang ngono kapan. Kapan-kapan tak jake rono. Kancaku akeh. Ngono jare sampean lunga rono nutuk gamelan. Tapi yang ngono klambine sing apik. Wanyar iki. Tau wipis. Sing apik. Ya. Lho, kalaupun tidak bisa dipahami oleh bahasa sana. Kaya wong Korea ngono. Musik kan ya wong kene ora paham. Ora paham. Bahasa Korea ya kadang kene ra ngerti, tapi mereka bisa masuk ke tempat kita karena saat durunge masuk budayanya, teknologine mlebu Samsung teko, Hyundai teko, Electrolux teko. Napa? Loh, teko kabeh. Jepang saat durunge budayanya teko, teknologi ini teko. Londo ini sadurunge budaya ini teko, bal-balan ini teko, senjata ini teko. Jadi bangsa kita juga punya kemungkinan untuk bangkit menjadi bangsa besar. Sing penting awak dhewe sesuk iso gawe entah apa. Dan kita menyadari bahwa awak dhewe iki bangsa Indo. Indonesia, kudu disadari, ora usah bayangno kaya londo. Akhire rambute wong kene dicetak abang kaya rambute londo, akhire dadi LKMD, londo kok meng ndase. Iya. Lah kene iki duwe Mas, yo kene cilik-cilik kita juga punya bangsa. Wong Eropa duwe bangsa, ndi duwe bangsa. Tapi mampu membuat dunia berubah. Ora kemrungsung Cina contone. Cina wis ngerti nek bal-balan ora bakal iso ngalahno wong Inggris. Mula ora tau mikir bal-balan nemen-nemen ben bal-balan kalah, tapi nek senam ngono mesti iso.
Mula olahraga cili-cili sing cocok karo wong cili, wong Cina, wonge wong cili-cili. Nek madakno karo wong Eropa bal-balan kaya wong Inggris, sak pinter-pintere tetep kalah. Lapangane padha menungsone siji. Kene mlaku 10 pecak, kono sak pecak. Kene mlayu 10 langkah, kono 2 langkah tok. Makanya yang dipikir kono tenis meja, bulu tangkis, Thailand nggak pernah mengejar tarung karo Eropa, sepak bolane ya si Asia kono ae. Tapi yang dipikir kayak gue sih bicaranya ono olahraga, sih gue bangsa Thailand nih menang kape, sepak takro. Wong Indonesia mbok mikir rasa mikir bal-balan kaya londo, rasa mikir tinju kaya wong Amerika, nekerane lah. Kita tawarkan nekeran itu menjadi olahraga dunia. Wong kene iki opo-opo duwe. Nenek moyang kita jago. Bahasane awak dhewe niku mun bahasa paling rumit sak donya. Wong Arab iku mek ngarani sego niku rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa detil. Cek cilik wine. Nek gedhe pari. Nek dipanen wite jenenge damen. Woe jenenge gabah, nek wis digiling jenenge beras. Nek kulite jenenge pecah kulit utawa mbrambut. Nek gilingane cuwil-cuwil menir. Nek didang sego. Nek dibuntel godhong lontong. Buntel janur kupat. Ora dibuntel sego. Nggih, siji tok upo. Nek slite gosong intip. Ora kepangan. Karak, aking, nek dublek-ublek bubur lho. Duwe kabeh bahasa kita lengkap. Jadi untuk bangkit menjadi sebuah bangsa besar itu kita juga bisa. Wong kita juga pernah mengalahkan Mongolia. Kerajaan terbesar di dunia waktu itu yang menghancurkan Arab, ngeremuk Eropa. Namine Genghis Khan niku diajar karo bangsane dhewe entek zaman Kertanegara Raja Mojo Raja Singosari. Duh, tau ngurungi bangsane dhewe. Wong kono duwe kitab-kitab, kene duwe negara Kertagama, Sutasoma, duwe kabeh. Cadangan negara kita juga banyak. Kalau seandainya 2040 onten krisis teng donya, krisis banyu, gene dhewe banyu mbuak. Sampai banjir-banjir. Kalau krisis berikutnya adalah krisis makan, kita punya makanan paling banyak. Wong panjenengan gone dhewe niku paling beraneka ragam. Wong Amerika mangane roti gandum. Cina daging gandum. Keling sakane ana, zamanan golek sego, telo, jagung, uwi, iles-iles, gembili, suwek, apa? Erut. Paling komplit. Bangsane ganyong, bangsane dhewe komplit. Bahkan demit paling akeh ing Indonesia. Di Amerika igos. Ing Cina zombie. Ning Afrika voodoo kene macam-macam, mulai saka genderuwo, wewe gombel sampai suster ngesot iki lho ana. Lho artinya bangsa ini komplit untuk diangkat menjadi bangsa besar. Jadi kita itu bukan bangsa kecil, itu bangsa gede. Kanggonan Islam, yo Islam paling gede sak donya. 300 juta orang 180% 90% muslim, artinya ada 180 juta orang Islam di Indonesia. Mulai antri haji sampai saya ketahun komplit sama dewi ini komplit bangsane dewi komplit. Tapi kapan kita bisa berproduksi iso gawe lah iku nek awak dewi pinter iso sekolah, makanya saiki lembaga pendidikan dibiayai negara diatur, sampai bisa enggak kita mengambil apa yang akan
kita berikan untuk bangsa Indonesia. Nek kono iso gawe alat tinggut nandur pari, masa awak dhewe iku ora iso gawe. Kok mesti tuku, gawe dhewe tuku siji nang pretelono lan gawe nek ya iso. Iso diute-ute. Wong bis asene mati wis iso diuripno nganggo banyu ora perlu freon. Wong Indonesia iki paling jago nek mengono. Loh, iso saja ini. Lah 20 tahun lagi anake dhewe iki mulai pinter. Sing sekolah-sekolah mulai pinter. Pasti akan mampu melakukan produksi sing apik. Nah, produksi-produksi yang bagus niku akan terjual pertama niku sing penting dituku dhewe karo bangsa. Bangsane artinya apa? Produksi apapun harus ada konsumsi dalam negeri. Nah, konsumsi dalam negeri niku syaratnya siji, kita punya rasa bangga atau tidak pada bangsa sendiri, punya rasa cinta tidak terhadap bangsa sendiri. Makane negara-negara sing maju niku yang pertama kali dipikirkan adalah membangun kebanggaan pada bangsanya sendiri. Kabeh Amerika niku nggih pirang puluh tahun membanggakan bangsanya nganggo film koboi itu pirang puluh tahun diceritakno betapa bangsa Amerika itu hebat sampai akhirnya cah cilik-cilik merasa bangga aku duwe Amerika. Di sana korupsi yo padha ae banyak korupsi, jadi sapa gak korupsi sampean gak ero. Ngono morale remek ngono padha wedok dodolan awak malah keleleran pinggirin dalan. Tapi ngono itu ditutup. Ditutup aja rame-rame. Ning kene iku ono titik diramekno apa-apa. Dibangun kebanggaan pada bangsanya. Film koboi di bolan baleni. Cina, kenapa sekarang Cina itu bangkit? Masyarakatnya digawe seneng karo bangsane. Film kungfu, kit mulai kungfu, monyok sampai kungfu, terbang kungfu, hastel ini digawe. Wong Fei Hung, gawe. Ular putih, gawe. Kondor heroist digawe. Sampai nopo coba zaman delok itu film Cina. Betapa dia bangun Samkok nopo sing munyuk Sun Gokong bangun suape sampai uang ngerti oh iki sejarah bangsaku. Jepang urung tau menang ning ngene film Cina karate sak pira sektine mungsu Jet Li mesti diajar lambene tak mungsu Donnie Yen ngono. Lah Jepangnya pondok, kenapa saiki Jepang bangkit nih? Cerita samurai di bulan baleni cerita no karo bangsane sampai Jepang kemudian punya jiwa bushido bagaimana mencintai bangsanya sampai dikongkon tuku regane dua kali lipat di dalam negeri orang Jepang mau Grand Max itu yang nengkele niku regane rangasi 200 juta paling 150 juta anyar Grand Max teng Jepang niku 500 juta duit beli kok niku gelem tuku demi apa menyumbang bangsanya niku jenenge politik dumping digawe. Makanya bangsa-bangsa itu bangkit menguasai donya sebab rasa cintanya membeli produknya dalam negeri-negeri ini gak ya apa mesti dielek-elek coba duwe presiden dielek-elek duwe merah putih dielek-elek duwe pawang udan dielek-elek duwe wayang dimusyrikno lho itu arep dadi apa bangsane awak dhewe. Kita tidak punya apa-apa selain kita membanggakan orang lain. Duwe merah putih ngono sing dibanggakno genderane Filistin ning dinding kok gendera Filistin ning dinding kok gendera Hizbut Tahrir. Kita punya merah putih. Mbah Buyute dhewe mbiyen nek gawe merah putih saking nglawan londo gele duwe rumah. Londo curiga cagake omah anyar dikeki klopo. Isik curiga cagake omah dine hitap tebu. Isik curiga cagake omah dine gedang. Isik curiga cagake omah dikeki pari wong tuwa mbiyen. Sampai akhirnya londo iki ape lapo wong ana merah putih kok terus parine barang.
sisu teko gawa tumpeng karo ingkung mangan. Jare londo lah ya wong Jawa mangane rewel, masuk ono merah putih ono apa, tapi entenono padi apa tumpeng entek, ingkung entek, padi mengering, kelapa rontok, tebu mengering, pisang rontok, yang tersisa tinggal merah putih. Itu kebanggaan kebangsaan. Duwe teng Surabaya ono gendera merah putih biru, disuwek karo wong Surabaya garek merah putih, sampai akhir meledaklah peristiwa 10 November. Resolusi jihad tanggal 22 Oktober untuk apa? Mengambil simbol harga diri bangsa. Merah putih diambil untuk harga diri bangsa. Ora ana. Merah putih kok direbut nggo disembah, ora ana. Makanya kita diceritakan kare Mbah Buyut dhewe, merah putih dulu kita rebut untuk apa? Simbol harga diri bangsa. Maka ketika kita angkat tangan, mengangkat untuk menghormati harga diri bangsa. Tidak pernah ada merah putih direbut untuk disembah. Mungkin sing ngarani merah putih nek dihormati itu disembah, ora entuk cerita teko Mbah Buyut. Mbah Buyute, soale zaman semono mungkin Mbah Buyute gak melok perang. Duh, muene lho. Duh, bang bangsa. Oh, disembrono sing jenenge bangsa. Kita banggakan bangsa. Mulakno Masya Allah gak ini apa-apa elek di pawang udan elek obi gak no jalan tol di elek-elek gak no sirkuit di elek-elek apa kok elek saya sampe delok medsos sih aku kadang sampai pengen tak kelumpuk tak tapui situ-situ cangkem nih wong dulu apa kok gak no api elek punya TNI jelek punya polisi jelek. Apa kok dia lele? Komentare gak ono sing apik. Lho sak niku kula niku sampe mikir. Habib Syekh lho dosane apa wong selawatan. Ngono ku ning YouTube niku ya ono sing jempole diwalik ngene iku ya eneng kok. Lho Muammar iku kira aheleke apa ngono ya ono jempole diwalik ngene. Maulana Habib Lutfi lho dosane apa wong ora tau Allah wong. Ngono iki dilok-lokno. Ono gara-gara tadi wan timpres dilokno ulama su, ya gara-gara kowe kalah pilpres akhirnya ngeruang polono elek coba kowe sing menang lah kowe rumangsa paling apik. Lho ngene iki iki kita punya apa-apa dianggap elek sementara bangsa yang lain bisa bangkit karena kebanggaan dibangun oleh anak bangsanya. Amerika lo kalah karo Vietnam jelas-jelas kalah. Ngono iku Amerika gawe film Rembo sampai 6 lho coba. Saking bangsane jangan sampai diizin-izin wong. Amerika iku jelas waktu itu kesuwen perang kare Saddam Hussein. Ngono digekno film Hotshot 1 sampai 2. Terakhir itu urusan teroris itu kesuwen Amerika hampir kalah kali Usama gekno film 12 Strong. Hampir kalah Amerika itu karo Cina. Diteken karo Cina secara spiritual, gak terima Amerika. Akhirnya dia bikin film American Shaolin, American Kungfu. Bahwa Amerika juga punya Shaolin, punya Kungfu. Padahal sak donya yo ngerti gak ono Kungfu ning Amerika, gak ono Shaolin ning Amerika. Amerika ketika mulai meh kalah karo Jepang secara spiritual, wani deh gawe American Ninja, American Samurai, bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Yang Jepang itu tahu paten-patenan antar bangsanya Tokugawa rezim dan apa restorasi Meiji. Perang karena siji pengen teknologi, siji pengen kebudayaan ada. Perang paten-patenan. Anak-anak kecil gak boleh mengulang, maka kemudian digeki film sederhana kayak judul Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Jadi kan padha karo sing diceritakno kali Faro niku wae. Betapa bahwa bangsa itu harus punya storytelling, kemampuan bercerita. Mulai sesuk wayang mundi Faro mau. Kalau-kalau wayang kuplukan ngono gak apa-apa. Nek wayang pakem sing iki, tapi kalau-kalau sesuk gawe wayang wayang modern. Oh cokro ndi wong. Kae no.
Bangsa Malaysia kroso dengan orang India mulai mboten cocok, karo wong Jepang, Cina mboten cocok, karo wong Indonesia wis mboten cocok. Tapi bangsa Malaysia sadar betul, anak-anak Malaysia enggak boleh ribut sama anak-anak India, ribut sama anak-anak Cina, enggak boleh ribut sama anak Indonesia, karena masa depan Malaysia pasti melibatkan tiga bangsa ini. Mula akhirnya kali wong Malaysia sing pinter-pinter, masa depan Malaysia diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin gak boleh lupa masa depan Malaysia ada anak-anak India, kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia gak boleh lupa anak-anak Indonesia, kenalkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Ya anak Susanti yang Cina dikenalkan dengan Mei Mei. Wiki bongkau nih. Dulu Pak Harto pernah mencanangkan aku cinta Indonesia, baru bangkit, nanti pelan-pelan bangsa akan bangkit. Sementara di kampung-kampung kita bangunkan kembali kebanggaan bahwa kita punya masa lalu, punya nenek moyang di kampungnya masing-masing. Kita doakan, kita ziarahi, sadranan, sedekah bumi, khol, akhirnya dengan tanah-tanah di mana nenek moyang kita ada, di mana guru-guru kita ada, dengan tanah itu kita punya rasa cinta. Dari situ kalau merata akan ada cinta terhadap tanah tanah air. Lungono bareng-bareng dengan cinta dengan tanah air dibangun. Makanya untuk membangun bangsa berat luar biasa. Wayang ini mbiyen iki nggih dereng Islam. Sing duwe tiyang Hindu wayang beber. Tapi mboten mungkin bangsa ini akan menjadi bersatu kalau tidak ada kemampuan orang-orang baru. Para wali akhir wayang iki kepiye iki? Nek digambar wayang beber iki musyrik, akhir ditatah digambar kaya ngeten iki. Zaman para wali. Ana sing ngendikake sing natah gambar wayang pertama namine Sungging Prabangkara. Mula natah gambar wayang jenenge Nyungging. Mulai ono dilebokno kisah anyar Samir ala khairin fatruk anil bago, cepet tong lakoni apik ninggal sing rek Samir dadi Semar, khairin dadi Gereng, fatruk dadi Petruk, bago dadi Bagong. Mulai sampean golek ono nang ono nek ono wayang asli ono nek ono Semar, Gereng, Petruk, Bagong ono nek wayang Indo nek wayang Jawa. Dah wong Jawa dielingno maneh. Ayo aja lali, awak dhewe sesuk ngadep Gusti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong Jawa senengane nembang, hobi. Ana mentok nembang tok, mentok tak kandhani mentok nembang. Ana lintang ya ning tawang, ana lintang cahayu nembang. Bujone minggat nembang, dang bali osri nembang. Lu sampe wong Jawa niku silet ning ditembangno. Lemok silet kudi kan ayo kan endang jebol ayo. Lu sampe wong Jawa seneng nembang. Mula akhire wong Jawa niki diislamno nganggo tembang. Nganggo tembang maca bat. Lu niki sampean kudu ngerti. Ngene iki mbiyen gaenane para wali tembange maca pat, urip maca barang papat. Barang papat itu kancane nyawa sing medhun alam donya manggon jero raga, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Iku sing akhire jenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, nganggo tengen. Pengin bojo ayu nganggo tengen ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunama tekaji ajiku jaran go. Oh ya. Pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunama tekaji ajiku bantung ponto. Pengen sugih nek tengen ya fattahu ya razzaq salat duha, nek kiwa gua pitik cemani munggah gunung ka kawi paling boten gunung kemu. Oh gusti. Bari guru guru ulangi ngono lho mula. Kiai kale dukun iki padha. Golek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu tak kok dukun sing ra tau adus ya ketemu. Padha mawon. Ming padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong.
Gilek piti ilang angin lampu baterai piti ketemu sentolop piti ketemu belarak dikendal diopong piti ketemu lampu nih isi utuh belarak entek kok obong ulangan wali lu ya dari sopong ada ulangan Hindu tidak tuapuk lambimu ya. Nah mula tembang nih mau copat nih kaping kawitan ada nih jenengi tembang Mas Kumam Bang Kemam bangi nyawa ilu medun alam dunia sambut ngapati mitoni supaya nyawane anteng celukno kiai celukno guru-guru tanggapno wayang selawati lah usah durunge terbangan sak durunge apa iku wayang sik ngene iki lah iku jenenge Mas Kumambang nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil lahir niku tembang kelahiran niku nek lanang belehno wedhus loro nek wedok siji lah nek wandu siji setengah. Mijil bar tembang mijil tembange kinan inanti sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji cilik-cilik dilebokno TP ki TP diwulang ngaji ra gelem ngaji kaplok wayang ngaji kok layangan kentok layangane wayang ngaji kok mancing buak pancinge wayang ngaji kok ngegem banting handphone nek wis rampung tukokno meneh lho ngono gagah dadi wong tuwa. Tapi cili-cili ojo sampean sembrono wayang ngaji kon ngaji soalnya ini nanti orang yang diwulang ngaji kanti agama kanti akhlak dek cili engkau kesusul tembang si sinom dadi canom wis mulai dap blek ulangane angel no nek wis bar sinom asmoro dono mulai ke taman asmoro wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat lah kena tuturi. Apa mana nek wis bar asmara dana tembange gambuh jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi bar ngono petuk dandangku gula nek petuk dandang pahit ketemu gula legi le bojo bagus ganteng duwe akeh kaya Pak Lurah Wolo gula lha ente bojo wis rupane elek kata ndi duwe jenengane ngramal togel pahit turune oleh dandang mulane dandang gula itu tembang manis pahitnya kehi rupan. Nah, bar tantang kula tembange napa? Durma. Urip iki wayahe berdharma bakti cara wit metu wae. Karek dharma bakti nek duwe ilmu dharma bakti ilmu, duwe bondo dharma bakti bondo, duwe tenaga dharma bakti tenaga. Aja ngasi kok wong ra ono wae. Khairun nas anfa'uhum linnas. Lah nek wis bar durma tembange apa? Pangkur. Wis ngerti-ngerti wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat lamur saumuran lura codot wis pangkur lah iya pangkur ya iya mau nih mangan salak untuk letak pecah siji saiki mangan apem untune cok saiku pangkur sing sinome tato nogo mangap kok wis mengkerut dadi gambar cacing wis wayahe pangkur nah mungkur wis nang mlebu mas masjid golek dalan padang rakitang setahun pisan Rio ini lho masjid pangkur kuwi sampean maune bal-balan ning sedina ping 5 kuat saiki berputune ra gelem atus melet-melet iki pangkur maune barang ado ketok saiki nyurupno dom bolak putri iso mlebu ki wonten wis iku pangkur wis nang mungkur ayo iku pangkur tatonaga mangap mengker cacing lamuna ning kene tato garuda mengker dadi mprit kuwi kowe. Wis wae pangkur ana mungkur ta nang lebu masjid nang golek dalan padang. Lah kitang setahun pisan riyoyo. Merana nang golek dalan padang hati-hati kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma eh mati terakhir tembange pucung menungso dipocong suluku-suluku ba tok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nakir takoni marabbuka marabbuka awallahu rabbihum Allah lo kuoto tawapuk kali malaikat mungkar apa wak tapi saat durunge tempiling kene tadahi kare malaikat rakib aja kang aja piye muni Allah wa matuni Allah iya ilat wolo ilat wolo
Ilat wolo iran duwe alib batak duwene hono coro coro kona wis gelem sinau uwe silah krono ngaji ya teko sinau ilo catetane yang krono pengajian teko lho kok turu rapopo nek melek berarti sinau matane nek kuping ngrungokno ya sinau kuping nek turu pokoknya ngetok sing belajar lho nek mulai sama ini oh nunggu seneng sinau sinau ya lo diulang kenal Gusti Allah, nek ana tareka nang Moro. Wan Fadil iki ditareka, nah sampean parane njaluk diulang, kok lak diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah lambene diulang. Engko sak bare lambene diulang mesti motone diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah yo kringing lengke. Lu ulangane mesti ono sing gawe wayang niku. Diulang nek rong kecap la haula wala quwata illa billah jeng Sunan Kali Joko diulang kali Sunan Bonang rong kecap lungguhe telung taun ayo sampean ngulang wayang lungguhe paling setengah wengi jeng Sunan Kali Joko lungguhe telung taun dadi nek sampean semengi dalang rumono apa-apane karo jeng Sunan Kali Joko sing gawe wayang ayo lha iku la haula dake telung taun. Nang kok sampean nek ning tore kok mesti diulang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kondo mawon kali Wan Fadil wiritane ping pinten? Ping 1000. Lah kuat nek ping 1000. Ping pira? Ping gangsal mawon. Lho kok ping 5? Lah sing 995 sapa? Panjenengan. Ngono. Kan kula kan santri penumpang, sing penting numpak mobil turu ngorok tekan gon. Supire kan panjenengan. Sopir kan melek mau coplang ngene ngantuk tak tukok rokok ngono ae santri bling-bling. Dadi sak waya-waya nek ditakoni marop buka Allahu Rabbi arti ditapuk catetane wis gelem belajar mati ne wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Lah nek ra gelem belajar marop buka tawang langsung wedi lo akhirat. Tanggah kulo ndrodok ning lho akhirat cemplung ning neraka diudhek dian utek-utek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajurmu mur kaya getebobo bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng utek-utek gantung siwur terangan bodol getebobo bosok lho ngono. Ngono baca dah. Faro, ngono, yo sunat mulak no. Lainnya, bareng tembangnya pun tadi alat musik sing lawas kan cek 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 tangan. Gamel ke gamelan selindro pe pelok sing muni ne nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung nang tes ngono sae. Nang ning nang nang ning nang nang dang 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 kung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nong kono kadang ning kene ngaji kadang nong kono nyolong pi dhewe urip ngono kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis lha nek manungsa ya kadang apik kadang elek kadang nabu kendang kadang nabu bokong ya ngono nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono tapi nek pengin pungkasan apik dangdang gung dangdang balik nang Sang Hyang Agung dang bali onang Gusti Allah tapi wong purwa dadi kadang gak ero nang ning nang nong nang ning nang nong dangdang dangdang ngono ayo ana ngoten niku ha ha nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 kluduk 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 bawa lo lho ngoten niku bareng ngoten niku wis mlumpuk kabeh diceritani kek imaem nggih tumpeng ingkung cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan kanil uripmu mawar no warno kena ngono kena ngene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho lho mulane dalang iku sunat karo
Balangmu apik ora sunat ya piye. Sesuk aku sing nyunat. Gawa ning Jogja, Balura. Wis tak sunat nganggo linggis. Model Afrika wae. Taleni kuncunge tuarek wethok tok ngono. Iku mesti langsung ringete. Aduh. Wong mek saiki tok elo kanggo. Kucuke tok. Tak abadikan. Tak nggo nambal wong sumbing. Tapi nek wong sumbing tambal kangge niku medeni ku. Weru apa-apa tangi. Ya Allah, lha. Lah dadi sedaya niku biyen niki. Wong Jawa niku diulangi ngangge wayang, ngangge tembang. Supaya napa? Supaya njluntro. Ini peradaban. Lho artinya bangsa kita komplit duwe apa-apa. Tinggal membangun rasa cinta kebangsaan kita, maka bangsa kita akan bangkit. Kebersamaan kita jaga. Mulane kiai iki lek njogo kebersamaan apik, donga maune ijen-ijen dibarengno. Bareng donga bareng kabeh pengen melu. Akhire kiyaine amin amin. Kiyaine donga, santrine amin amin. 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 Nek kiyaine kedawan amin. Paham. Langsung walhamdulillahi rabbil alamin. Bareng kabeh pengen melu donga dijak ning alun-alun Purwo dadi akhire ono grobokan istigho. Sabareng pun dugi mriko apa sing gak payu, ayo bakso payu, son payu, kol tepak payu, payu kabeh, tikar payu, bakul marimas payu, roda ekonomi berputar, terjadi saling silang dalam urusan ekonomi, seneng kabeh. Duh. Solawat mau ne ijen-ijen, terserah solawat om kiai ora mbatesi. Arab coro Arab ya monggo, coro dangdut monggo, coro Jawa monggo mulai selawatan ini macam-macam. Ono sing marhaban ya nur alaini, marhaban marhaban, marhaban jandusaini, marhaban marhaban. Ono sing ngono. Ana sing wassalamun muslimin lazimi tajaddad. Ana sing dangdutan ya rasulullah salamun alaihi wa sallam ya rasulullah. Munekna ya Rasulullah salam. Baleni. Aku pengen roh ya. Ci tung ci ro lupat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasulullah bareng-bareng ana sing cara Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam ya Habib salam alaika.
dadi perahu layar. Ono sing niko apa sing putus cinta. Ya Rasulullah salam salamun alaik eslimun majetan. Sumpah ya tadi ini ada yang ini apa? Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul tutup ya para tutup. Selawat di sini selawatan, muji-muji kanjeng Nabi. Jadi jenenge muji-muji yang menunggu. Ya Rabbi bil Mustafa. Kata di. Lul makasidana. Wa rizulana. Selawatan. Aku terus akhirnya kabeh pengen melu budal teng alun-alun. Wong alun-alun wis tekan mriko, masyaallah apa sing mboten payu. Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu, bung ini. Nek sing dirawuhne Habib Syekh ya no no ya. Kain putih payu kabeh. Nek sing dirawuhne Gus Ali gondrong mafia selawatnya. Kain ireng payu kabeh. Sekarang ada dalam hidup mereka ini. Layu-layu apa-apa sekolah bayu roda kehidupan berputar kebersamaan terjaga. Lalu ini cara ngerawat. Makanya para alim, para ulama, masya Allah, ayo bareng, ayo bareng. Lalu ada uang rasa seneng bareng-bareng sampai aja ditutno ngono iku apa-apa musyrik apa-apa bid'ah aja mbok tutno uripmu ora petok wong ijen matine ijen nek wong ngek santri mati nglumpukno tangga telung dino pitung dino tangpuluh dino sampai akhirnya parani kuburane wali-wali parani kabeh nek wis ngoten iku napa bis pariwisata apa payu, ekspedisi payu nyambut tamu nih wali, dodol sego payu dodol katok payu sampai copet di seurip nih makamnya wali warung ini indahnya ya aku terus teng kuburan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiai ini tua ini orang rampung langsung kiai ini nom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora padu rukun. Ana sing ilakat rati Nabi El Mustofa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al fatihah. Ora ana sebelah iku sing fasih yai ngene ya ora. Belah badallah rijalallah. Aghizuna li ajlillah. وَقَمُوَعَوْنَ لَعَلُ اللَّهِ عَزَلَ اللَّهَ بِفَضْلِ اللَّهِ Rukun orang yang ribut ada sisi tolah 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 ternyata gak usah speaker rombongan saking boleh ditengkoteng bis ngerti ya kan itu Rukun lu bayang ini gila contohnya kehidupan terjaga rukun dan setiap tanah yang ditengok Surabaya diparani, Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana. Akhirnya apa? Kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu.
Lano rao lo teroris ofisiaro rao lo. Kon ngebom Surabaya wani, nek santri ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am, ambel wedi nek teroris blang blung blang blung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten iki kan iki carane para wali njogo kehidupan. Ngene iki mlakno. Pemerintah kudu ngerti ini gitu carane santri, makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air. Gitu kan? Kubulwatan minal iman ngono. Wala takun minal khirman. Bareng dongo bareng kabeh pengen melu. Akhirnya kiai ini amin amin, kiai ini dungo, santri ini amin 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 amin. Nek kiai ini ketahuan amin, paham? Langsung walhamdulillahirobbil alamin. Bareng kabeh pengen melu dungo, dijak neng alun-alun Purwo. Dadi akhirnya ono grobokan istigo. Sah bareng pun tuh gimbri kok opo sing gak payu, ayo bakso payu, son payu, kol tepak payu, payu kape, tikar payu, bakul marimas payu, roda ekonomi berputar, terjadi saling silang dalam urusan ekonomi, seneng kape, loh. Solawat mau nijen-nijen, terserah solawat, om kiai orang batasi. Arab coro Arab ya monggo, coro dangdut monggo, coro Jawa monggo mulai selawatan ini macam-macam. Ono sing marhaban ya nur alamin, marhaban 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 jambusalul marhaban marhaban. Ono sing ngono, ono sing Assalamun muslimin lazimi al-tajandat. Ana sing dangdutan ya Rasulullah salamun alayka da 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 ya Rasulullah. Munekna ya Rasulullah salam. Baleni. Aku pengen roh ya. Ci, tung. Ci ro lupat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasulullah ayo bareng-bareng ana sing cara Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam ya Habib salam alaika salawatullah
Di praulayah. Ono sing nika. Apa? Sing putus cinta. Ya Rasulullah salam. Salamun alaik. Eslimun majidah. Sumpah ya tadi. Nggih. Ana sing ning ngarep wae. Ya Nabi salam. Alaika. Ya Rasul salam. Tutup ya para tutup. Selawat di sini selawatan muji-muji kanjeng Nabi. Jadi jenenge muji-muji yang ngono iku. Ya Rabbi bil Mustofa. Kata di. Lul maqasidana. Wa rizul lana. Selawatan. Aku terus akhir kabeh pengen melu budal teng alun nah. Wong alun wis tekan mriko, masyaallah, apa sing mboten payu. Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu, mung ngene. Nek sing dirawuhne Habib Syekh, ya no no ya. Kain putih payu kabeh. Nek sing dirawuhne Gus Ali Gondrong mafia selawat ya. Kain ireng payu kabeh. Sekarang ada dalam hidup mengene. Layu-payu kabeh sing ora payu roda kehidupan berputar, kebersamaan terjaga. Lha iku carane ngrawat. Makane para alim, para ulama anu masyaallah, ayo bareng, ayo bareng. Mulane ana wong ora seneng bareng-bareng ya sampean. Aja ditutno ngono iku apa-apa musyrik apa-apa bid'ah aja mbok tutno uripmu ora petok wong ijen matine ijen iki wong ngek santri mati nglumpukno tangga telung dina pitung dina tang puluh dina sampai akhirnya ku parani kuburane wali-wali diparani kabeh nek wis ngoten iku napa bis pariwisata apa payu, ekspedisi payu nyambut tamu nih wali, dodol sego payu dodol katok payu sampai copet nih seurup nih makamnya wali waruh ini, indahnya ya aku terus teng kuburan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiai ini tuh ini rampung, harus kiai ini nom
la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora padu rukun. Ana sing ilaqat rati Nabi El Mustofa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatih. Ora ana sebelah iku sing fasih yai ngene ya ora. Belae badallah rijalallah. Aghizuna li'ajlillah wa gunu'a'una la'alillah azalallah bifadlillah. Rukun orang yang ribut karena sisi tolah-tolah ternyata gak usah speaker rombongan saking boleh ditengkoteng bis ini ya kan rukun ini bayangin ini lah contohan kehidupan terjaga rukun. Dan setiap tanah yang ditengok, Surabaya diparani, Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana. Akhirnya apa? Kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu. Lalu-lalu waktu ngoris ofisiaroh, lalu-lalu. Kan ngebom Surabaya wani, nanti santri ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am, ambek wedi nanti teroris blang blung blang bung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten iki kan iki carane para wali jaga kehidupan. Dene iki mlakno pemerintah kudu ngerti ini iki carane santri, makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air. Gila, kubul watan minal iman wala takun minal khirman makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini, insya Allah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit, pasti bangkit. Dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 itu di dunia. Eh gua sih wong rene moro kabeh. Nah, Novaro, ayo guys, itu kebangsaan. Cerita nomne, cerita-cerita ini cerita. Ceritanya Gatot Koco, cerita no. Kalau-kalau guys, cerita negoro Singosari, Mojopahit, ini cerita no. Tak ulangi, nang Jombo, nang Omah, tak ulangi. Tak kaya no patung Gajah Modo. Oh, berapa ini tak kaya no patung Lurah Codot. Oh, lakok no. Sunan Kali Codot ngono. Ya Sunan Kali Wolo. Gegere Majapahit. Nggih. Islamno ngono iki gak kene sen lakone. Ora perlu pentasno ning negara ngono. Heeh, tapi aja cedal. Sunat. Oh, nah iya iya sunat ini saya ini kucit apa di sunat demit sunat gendri boleh gini gue insya Allah muka-muka kita panjang setelah sal di bawah sesepuh wala sehingga rumi ini kita panjang setelah ketampi ngarsani pun Allah kita panjang setelah dari anak putih buatan ngisi-ngisi ini mbak buyut kita setelah dari anak putih aja ngisi-ngisi ini yang ninggali kampung bapati apik yo anak putu lano nggih sedekahi para sepuh lho niku ana tumpeng ana napa niku ana pare ana apa belene sapi neng lho iso kebo biar kebo maiso nanti jare ana sing masak ndas kebo niku ndi lha lha nggih
Jadi ngeten niku cocok. Makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini, insyaallah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit. Bangkit, pasti bangkit. Dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 di dunia. Iku akhir wong rene moro kabeh. Lah ono Faro, ayo gawe kebangsaan. Critakno meneh ta cilik-cilik iki cira. Critane Gatotkaca critakno. Kala-kala gawe crita negara. Singosari, Mojopahit itu critakno. Tak ulangi nang yo mbok. Nang omah tak ulangi. Tak gekno patung Gajah Mada. Oh, berapa tak gekno patung Lurah Codot. Ngono. Lakono. Sunan Kali Codot ngono. Ya Sunan Kali Wolo. Gegere Mojopahit. Nggih. Islamno ngono iki gak gaweno sing lakone. Ora perlu pentasno ning negara ngono. Oh, tapi aja cedal. Sunat. Oh, nah iki yo sunat mung sak iki kucit. Apa disunat demit? Simat kendriwo lagi ini juga. Insyaallah, muka-muka kita banyak yang saldo. Sesepuh wolo, sehingga rumi ini kita panjenengan sedaya ketampi ngarsanipun Allah. Kita panjenengan sedaya dadi anak putu, boten ngisin-ngisin ini babuyut. Kita sedaya dadi anak putu, aja ngisin-ngisin sing ninggali kampung. Babati apik lho anak putu. Lano, sedekai. Orang sepuh, lho ini ada tumpeng, ada nopo ini. Ada pare, ada nopo. Boleh gak sapi? Nen? Lho, iso kebo. Oh, biar kebo. Maiso. Nanti jare ana sing masak ndas kebo niku ndi? Ono kono. Ono ra enak. Biasane masak ndas titik. Cilik lho nanti ndas kebo ngono aku. Titik kate. Ora wolo nggih. Yen dalem meneh ora perlu. Mbun, apa maneh? Paru, mbun. Oh, ya wes, wis mbun istungani bareng-bareng. Muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahu amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin. Dan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. Hikmatika arsalna lana rahmatak wa dhakkirna wa nasina bi ridhika ya Allah. Ya Allah. وبحق ربنا إني أسكنت من ذرياتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل عبدك من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات من يشكرون اجعل أولادنا ذرياتنا تلامذة أهل مال الخير العبادة الخمس من قيام الخير أغسل المقاصد والمقاصد الآخرة وارزق رزقا حلالا بين رسول الله آبائنا أمهاتنا مشايخ مشايخنا وجد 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 المشايخ والله اللهم اغفر لهم وارحمهم واغفر أنفسهم اللهم تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا وارحمهم اللهم اجعل قبر متبرد الجنان اللهم اجعل متبرد الجنان والقبور لا اله الا الله محمد رسول الله بأكمل ما نرجي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ساعتها رينجتي تتوب يا أما نساء لكو كتم رمك سوين وني سكت ايا غا سيرنا ora wahyu kala sebo lho kidung rumek sae wengi lho iku kala sebo kidung rumek sae wengi ayo tang wetan tang nggih mboten kidung rumek sae wengi ya ben sadat esuk ben ae ya wahyu kala sebo ya Surabaya tak laku. Betul apa nak pokar orang yang ani gua monggo.